Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nelongso rasane tangis derung ning atiku yen kelingan esem guyumu lasmoro kendeng tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku ro sliramu. Nggonku ora ketemu kekukah hatiku krungu suaramu. Aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Wong kuyuku ngelayong ngembara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku wong sisa nyawa. Tumetes elongku deres mili ana pipi apa tresno iku pancen ra kudu diwenehi. Bakal dadi cerita tresno waranggono. Tak kerasa wis sewindu nggonku ora ketemu buka hatiku krungu suaramu. Aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Kending katresnanku tak tembang.
tresno